يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى بالمن والأذى كالذي ينفق ما له رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر كما كمثل شُفَانٍ عليه تراب فأصابه وابل فتركه سودا La penuny imimi manga sambung wong lahu la diqaal kafirin. Ya ayu hal ladinahi iling-iling wong ake amun kang purdaman sopal ladina. Latub tilo jembatala siro ing pirapara sodako Bilmani kelawan pengundat-undat wal ada lan nglaraakke ati. Kalladi kaya wong yung fiku kang nanjake ake, ngin fakke, sopo alladi malahu engpondone alladi ria annasi krono pamiran menungso. Walayu minulan ora iman sopo alladi billahi kelawan Allah waliyam bil akhiran dino akhir. Famasaluhu tawis sifati alladina yung fiku namaloh rianas mau, iku masali sopanin kaya umpamane watu kang alus. alaika ing kowe ngatasé sufwanin turo bunté lebu fa asaba mongko ngenani ing watu kang alus sufwan opo wabilun udan kang deres fataro ka mongkon ninggal opo wabil ing watu sufwan sultan kale kang atos imbalé meneh layak diruna ora kuasa sapa munafiqun eh eee... ora kuasa layuhi pun Allah sawabana fil sesuci Allah yang kafir. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu merusak sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan penerima seperti orang yang menginfakkan hartanya karena riak ya pamer kepada manusia dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Perumpamaannya orang itu seperti batu yang licin yang di atasnya ada debu kemudian batu itu ditimpa hujan lebat maka tinggal batu itu licin lagi mereka tidak memperoleh sesuatu apapun dari apa yang mereka kerjakan dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang kafir